Putra Aji Sakti ditarik. Menang loro ditindak penti ku jalukmu anak-anak kok kok sik wis gapo sik tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Thank you.
badhe pindahan. Ampun kula Mas, jenengan ampun kecewa. Kula randhang anyaran ditinggal longong. Awan-awan lunga blonjone pasar paing. Jogetku ngadeg ta, jadi cek ketok dhuwur. Biasa lungguh. Tak wasi keteng jogete kok tiba-tiba ya ukurane sak mene. Cak garinge ce.